Kula maos niki sing kula fotokopi nggih 270 sekawan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Narfa'u darajatim man nasha. Inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Ya'qub kullan hadaina. Wa Nuhan hadaina min qablu wa min dzurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa Musa wa Harun. Wa kadzalika najzil muhsinin. Niki monggo ngaji model ulama-ulama riyin. Kula maca bab-bab ingkang nerangaken Qissatul Anbiya utawi Qasasul Anbiya. Laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Wa tilka hujjatuna, wa tilka utawi mengkono-mengkono argumentasi ilmiah utawi hujjah ilmiah utawi argumentasi ilmiah. Ma ketegese perkara ihtajja kang gawe alasan hujjah, gawe alasan argumentatif bihi kelan ma sapa Ibrahim. Ala qaumihi ngalahno ing atase kaum Ibrahim. Wa tilka iku hujjatuna, iku hujjah mungguhe ingsun Allah utawi argumentasi ilmiah sing mardiyatun indallah. Atainaha kang mulang sapa ingsun, kang maringi weruh sapa ingsun ha ing hujjah. Alhamnaha tegese maringi ilham sapa ingsun ha ing hujjah. Ingsun paring weruh Ibrahim ing Nabi Ibrahim ala qaumihi. Argumentasi ilmiah wau ngalahno ala qaumihi ing atase kaum kafire Ibrahim. Utai dawuh ala qaumihi muta'alliqun ta'alluq bi hujjatuna kelawan dawuh hujjatuna. Narfa'u darajatim man nasa. Narfa'u ngangkat sapa ingsun Allah darajatin ing pira-pira derajat. Ingsun ngangkat man ing sapa wae nasau kang kersakno sapa Allah sapa ingsun Allah ing man. Qara'a ma sapa Asim wa Hamzah wal Kisai bi ghairi idhofah, berarti darajatim man nasa, darajatin man nasa. Ay narfa'u tegese ngangkat sapa ingsun man ing wong nasau kang kersakno sapa ingsun rafa'u ing ngangkat ning man. Fi rutabin ing dalam pira-pira martabat azimatin kang agung, aliyatin tegese ingkang luhur. Derajat sing luhur iku menal ilmi saking kepastian ilmiah atau kepastian argumentasi ilmiah, wal hikmati lan hikmah, wal manzilati lan derajat. Wa qara'a lan maos sapa al-bakun sekerine ulama sab'ah maos bil idhofati lan idhofah, berarti narfa'u darajati man nasa ngangge kasroh bila tanwin. Inna rabbaka satune pengiran sira ya akramar rusul iku hakimun fi kulli ma ing dalem sakabehane perkara fa'ala kang lakoni sapa kang nindak lampahi sapa Allah ing ma. Bayane min raf'in saking ngangkat derajate wong wa khafdin lan ngendhekno derajate wong. Alimun tudar sing pirsa bi khaliman kelawan keadaane wong yarfa'uhu kang ngangkat sapa Allahu ing man. Meniki kula maca halaman 275 niki kula singkat nggih. Tenggene ayat wa kullan faddalna alal alamin nggih. Niki sing badhe kula sampaiaken mangke. Wa kullan lan ing saben-saben suwiji min haula'i lambiya saking mengkono-mengkono nabi faddalna maringi keutamaan ingsun alal alamin ngalahno ning gone wong sak alam kabeh utawa sak alam kabeh sak angkatanipun. Fahum mongko te al anbiya iku yufaddiluna iku ngungguli sapa anbiya utawa yufaddaluna diparingi keunggulan sapa anbiya alal malaikati ngalahno ning atase malaikat wal auliya lan pira-pira wali. Wa alam lan ngerti sira anna Allah taala satemene Allah taala iku khassa iku nertemtokno sapa Allah. Kullato ifatin ing saben-saben kelompok minal anbiya binau in klan siji werna minal karomati sanging keramat wal fadli lan keutamaan. Faminhum mongko iku setengah sange anbiya usulul anbiya utawi bapak-bapak para nabi. Wa ilaihim lan maring usulil anbiya yarji'u dadi bali apa hasabuhum apa nasabe anbiya jami'an halis kabehane wa hum Nuh wa Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Sumal maratibu mongko nuli piutahi pira-pira derajat al mu'tabaratu inda jumhuril khalqi. Menurut mayoritas makhluk ba'dan nubuwati sause kenabian iku al mulku iku kerajaan wa sultan lan tegese monarki kerajaan wal qudratu lan kekuasaan. Waqat ata lan teman-teman paring sapa Allah Taala Dawud ing Nabi Dawud wa Sulaiman lan Sulaiman min hadzal bab sange iki sisi ngene niku sisi al mulki wa sultan nasiban ing bagian aziman ingkang gedhe. Sumal martabatu salisa mengko nulai derajat sing ketelu ngene niku derajat sing unsur ketiga ngene niku al bala'u syadid. Untuk derajat mergo nglakoni balak cobaan asadid kang banget wal mihnatu lan ujian al azimatu ingkang gedhe. Waqat khosolan teman-teman nertakno sapa Allah Ayub ing Nabi Ayub bihadil khosiyati lan ikilah kekhususan. Wal martabatu rabi'ah iku man niku wong kana kang ana sapa man iku mustasmi'an iku wong sing ngumpulno lihatainil halaten. Maring keadaan khalah alhaten, keadaan loro. Ngene iku al bala'u syadid kalian al mulkul azim. Ngene iku wa utawi man niku Yusufu Nabi Yusuf. Fa innahu fa inna Yusuf nalal bala'al katsir, nampa balak sing gedhe fi awalil amri. Suma atau mengkono paring hu ing Yusuf sapa Allah anubuwata ing kenabian ma'am mulki Misra utawa ma'am mulki Misra sertane dadi utawa sertane nguasai Mesir. Wal martabatul khamisah min fadhailil anbiya iku kuwatul mu'jizat, iku kekuatane mu'jizat wa kasratul barohin lan akeh pira-pira bukti. Wal mahabalan kewibawaan alazimatu ingkang gedhe. Wasaulatu lan kekuasaan asyadidah. Wa dzalika mengkono-mengkono kabeh iku fi haqqi Musa wa Harun. Wal martabatu sadisa azzudiku zuhud asyadid. Wal i'rad lan mengo anid dunya saking dunya. Wa tarku mukhalatatil khalqi lan ninggal nyampuri makhluk. Wa dzalika fi haqqi Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Wa li hadza sababi lan krana ikilah sebab wasafahum wa bi annahum lan sak temne anbiya minas sholihin. Suma zakara mongko nuli nutur sapa Allah ba'da haula sause mengkono-mengkono kabeh. Man ing wong lam yapqa kang ora ana iku lahu kediman fi ma bainal khalqi sapa atbaun pira-pira pengikut. Ada nabi yang tidak punya pengikut sama sekali wa hum Ismail wal Yasa wa Yunus wa Lut wallahu a'lam. Terus niki kula maca mencolot sing terakhir. Ulaikal ladzina hadallahu fabihudahu muqtadi. Fabihudahu mongko kelawan manhajul anbiya, mongko kelawan thariqatul anbiya qabla kaya Muhammad iktadi anuta sira. Ai ulaikal ladzina qasasnahum minan nabiyyin hadahum wa bil akhlaqil husna. Fa bi akhlaqihim asyarifah iktadihi anuta sira Muhammad. Iktadi. Wasadalan gawe dalil bihadil ayat lan ikilah ayat sapa ba'dul ulama ala anna Muhammadan sak temne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdalu luwih utama min jamil anbiya saking sekerine pira-pira nabi. Wa dzalika utai mengkono-mengkono kaunuhu afdalal anbiya atau kaunu Muhammadin afdalal anbiya iku li anna jami'as sifati. Karena sak temne sekerine pira-pira sifat alhamidati kang terpuji ku kanat ana apa sifat alhamidah iku mutafarriqatan. Iku prenco-prenco berserakan fihim ing dalam para anbiya. Maksudnya mutafarriqatan fihim mustami'atan fi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amara mongko perintah sapa Allah taala rasulahu sayyidina Muhammadan. Ayak tadi ento anut sapa kanjeng Nabi bihim bil anbiya bi asrihim kan sekabehane anbiya fi jami'i sifatil kamal ing dalam sekabehane sifat sing sempurna. Allah tirupani sifat kanat kang ana apa sifat mutafarriqatan iku pisah-pisah fihim ing dalam anbiya. Fala zaman mongko dadi tetep apa anau sak temne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku hasolaha. Iku wis ngasilna sapa nabi ha ing sifatil kamal. Wa mata kana lan semangsane ana apa alamru apa perkara yukadzalika. Ai kasifatil kamal sing mustami'atan fi Rasulillah. Wajib mongko wajib apa ayu kala itu den ucapna apa ngene. Innahu tawa annahu sak temne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku afdalu. Iku luwih utama minhu afdalu minhu bi kulliyatihim. Iku afdalu iku utama banget nggih bi kulliyatihim kelawan ketotalane anbiya utawa kelawan dibanding sekabehane anbiya. Mun ngene iki kula waca setunggal-setunggal nggih dados niki dados dasar ngaji teng sonten niki. Kula insyaallah pun sekawan tahun ngisi ngaji teng mriki tiap tahun sekali nggih dan niku yang saya punyai nggih secara waktu. Ya bismillahirrahmanirrahim. Niki kula niat saking dalem ngaos Qissatul Anbiya utawa Qasasul Anbiya. Kula wau beto burdah saking dalem. Dados ngaten nggih. Nabi niku dimulai Nabi Nuh niku nabi sing mursalun ilaihi. Dados Nabi Adam itu dalam terminologi ahli tafsir niku hanya nabi. Niku mawon kepeksa mergi dereng enten masyarakat. Awalu rasulin bu'itsa fil ardi niku hampir semua ulama meyakini Nabi Nuh nggih. Sinten? Nabi Nuh. Sebab niku mboten enten surat Nabi Adam sing wonten surat napa? Nuh. Setelah periode Nuh niku generasi sakwise Nabi Nuh niku pun mboten disebut generasi Adam. Nggih, tapi generasi napa? Nuh. Niku sing disebut teng surat Isra zurriyataman hamalna napa? Ma'nuh. Jadi manusia itu ngalami dua generasi. Generasi pertama Adam, Qabil, Habil dan sebagainya. Terus ada generasi Idris. Tapi Idris itu tidak rasul. Nabi mawon. Setelah generasi Nuh baru disebut ada problem-problem dakwah. Gini ku dilawan, dihujat dan sebagainya. Niku kemudian ketika orang-orang gak iman kalian Nabi Nuh dihabiskan total sak donya kantun tiyang 80. Niki sing disebut zurriyataman hamalna napa? Ma'nu. Dados tiyang sing wonten sak mangke niku disebut wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil masyhun. Dados generasi yang sak mangke niku mboten generasi Bani Adam tapi min zurriyati sinten? Nuh. Niki jenengan penggalih. Nabi Nuh dakwahi kaume menurut ijma'i ulama karena binnasil Quran niku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Niku dalam tempo 950 napa tahun. Kemudian Nabi Nuh ngambil langkah fatalistik. Niku piyambake maksutaken Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa dayaro. Gusti kula dakwahi 950 tahun sakniki kula mutung pun tekno kabeh nggih. Karena entek semua niki tinggal 80 sing iman disebut zurriyataman hamalna napa? Tapi kadang kita ini hanya mengenang mutunge Nabi Nuh, tapi tidak mengenang beberapa metode yang dicoba Nabi Nuh. Ini sing disebut teng Quran inni da'autu qaumi lailau wa nahara falam yazidhum du'ai illa napa firara wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghsaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara summa inni da'autuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa israra. Beberapa model dakwah niku pun dijajal sedanten kalian Nabi Nuh. Model cara ngandani iklan nggih niku pidato terbuka, khutbah terbuka sampai israr nggih niku bisiki utawi omongan sing sifate privat. Bakdo generasi Nuh pangeran nuruti musnah terus wonten generasi terus ngantos generasi Ibrahim dan sebagainya. Terus niki kula ngaji mboten lami-lami tapi niki ben dadi laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Karena ini pun banyak internet, banyak masalah. Ini kula terangaken. Nabi Ayub niku parek pangeran niku nggo modal kere tok. Nggih niku piyambake melarat diuji pangeran ngantos diusir saking masyarakate. Dari kiai-kiai gudiken nganti dikukur nganggo kuku ra kenek, akhire nganggo kreweng, kreweng ra kenek nganggo wesi nganti sempal napa? Standar. Dadi modal pangeran, parek pangeran nganggo modal napa? Kere, model fakir. Dan karena beliau ridho be Allah niku dadi pareke Nabi Ayub datang Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman parek pangeran ngangge modal kekayaan dan kerajaan. Sampai sak mangke yang disengketakan Israel dan Palestina adalah bekas Zion Sulaiman. Nggih, kerajaan disebut tinggalane Solomon. Nggih niku maksudnya sinten Nabi Sulaiman. Sehingga kebesaran Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah portofolio ketika dulu juga dibangun megah oleh sinten Nabi Sulaiman. Jika Nabi Sulaiman parek pangeran nganggo modal dengan segala kebesaran, kemewahan dan kekayaan. Nabi Ibrahim parek pangeran karena beliau sanggup mengajarkan ya, al-hujjatul ilmiah, satu argumentasi ilmiah untuk pentingnya bahwa manusia pasti harus kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Disebut watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaum. Lah khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa hanifa. Nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten Nabi Muhammad boten ngarah disyariatno para pangeran nganggo modal kere boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh kadal faqru ayyakuna napa kufron. Nak kefakiran nemen-nemen rawan dadi napa kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa fakir. Karena itu menjadi problem. Nggih fakir boten dosa wong takbir, tapi niku nak mbok nikmati niku dosa. Niku mergo kadal faqru ayyakuna napa kufron. Harus dilawan. Karena itu termasuk kategori a'udzubika minal bukhli, termasuk wal faqri. Wa ghalabatid dain, sering utang, kakean utang termasuk al musta'ad minhu, sesuatu yang dihindari Rasulullah. A'udzubika minal jubni wal bukhli termasuk wal faqri wa ghalabatid dain wa qahri rijal. Mun niki rungokno tenan. Kenapa fakir menjadi masalah? Fakir itu nak ditompo secara baik itu baik, kayak konteks Nabi Ayub. Tapi menjadi ketika tidak baik, ketika kelihatan tidak baik ini ngeten. Sampean duwe ibu wajib birrul walidain. Ibu sampean loro wayani rumah sakit gara-gara melarat. Karepku ya tak go periksa, tapi pimen aku mangane kangelan. Pokoke fakir ketara ora ana gunane nak wonten musuh. Padahal dalam sunnatullah tentu musuh itu selalu banyak. Kados zaman Kanjeng Nabi ngadepi kelompok Romawi, kelompok kafirku Quraisy. Tentu dalam konteks melawan kekuatan besar, sahabat yang melarat-melarat kados Bilal, Ammar, Suhaib tidak akan jadi pahlawan. Tentu sejarah besar saat melawan kekuatan besar adalah Sayyidina Utsman, Abu Bakar. Karena sahabat yang fakir tentu mboten saged memberi kontribusi. Andai kan fakir itu jadi syariat, tentu kasihan umat Islam karena kalau ada musuh atau ada kewajiban yang butuh finansial, orang fakir akan menjadi problem. Niki rungokaken nggih. Tapi Islam tidak mungkin anti fakir karena fakir itu takdir. Masalah ya yabsutur rizqa liman yasya napa? Waduh, nak ditakdir kere wis pancen ra iso sugih tenan. Sebab itu kewajibane wong kere niku sabar. Paham nggih? Tapi sabar sak mangke itu sabar pasif. Niki sampean ngaji tenan nggih. Sabar sak mangke sabar pasif. Piro-piro kelar mangan, seralawuan lah pokoknya kelar mangan. Itu kecelakaan nggih. Sabar model begini napa? Kecelakaan. Mboten ngarah sampean para pangeran, acarane sabar mau ngeten tok. Kalau zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, fakir itu dilatih, dihilangkan lewat visi-visi besar. Ya, kula gadah data ilmiah masalah niki. Zaman perang Khandaq, niku Nabi damel Khandaq, niku badhe mangan mboten kuat. Setiap kali ngeduk Khandaq, ngeduk parit sing menghadang pasukan Ahzab, niku Nabi niku kelaparan, sahabat iki kelaparan. Tapi di balik kelaparan ini dari Nabi wis melarat-melarat ngene lah, sampean niku kerajaan Romawi, niku zaman niku teritorial Palestina, Yerusalem niku pun masuk teritorial napa? Romawi. Niku Nabi malah sempat guyon, sampean teritorial Romawi sing ning Palestina dikuasai wong Islam. Kowe mar sok ben sing kuwasa. Tapi aku pesen sok mahkota Romawi ku nggokno Suraka. Akhirnya wong munafik malah mencibir Nabi, lah ya mat mat mangane ra kuat kok ambisi ngalahno napa? Roma. Apa yang terjadi? Akhirnya wonten ayat turun qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya. Niki rungokaken. Dan itu terbukti Nabi tesih sugeng niku menangi perang Dzatil Usrah. Niki eling-eling nggih. Nabi tesih sugeng menangi perang napa? Dzatil Usrah. Perang tersulit dalam sejarah Islam. Sampai gambaran Quran fi sa'atil usrati, saat-saat sulit. Sampai digambar Quran meh sebagian atine sahabat niku yazighu qulubu fariqim. minhum. Sampai sebagian sahabat mawon imane meh oleng. Mergo diharuskan perang Tabuk yang harus melalui perjalanan panjang menuju kawasan Palestina. Ini ku riyen namine Syam sedanten, Palestina, Lebanon, Syria. Riku riyen istilah bahasa kitab napa? Syam niku nglebokno Lebanon, Syria, budi Palestina. Niku mun dikuasai Romawi. Nah, niki rungokaken tenan. Orang-orang kaya kados Sayyidina Utsman nyumbang ngantos 50 unta. Ngantos 1000 jaran, pokoknya niku pun miliaran. Abu Bakar disumbangkan semua hartanya. Umar 4000 dinar. Lah, yang menjadi pelajaran teng mriki nggih, niki pun kula bolan-baleni ngaji teng Yogya, teng Bojonegoro, teng pundi-pundi. Tiang-tiang sahabat sing melarat, sing namung gadah segenggam kurma, sing duwe wedhus kuru, sing duwe beras mung 2 kilo, niku melok perang. Bahkan wonten sahabat itu sing duwene mung kurma sitok. Niku dimut wong loro gentenan, sing penting melok derekno napa? Derekno napa? Yang menjadi pelajaran di sini adalah orang-orang miskin yang dengan visi besar, wau mun kula kritik, ora kere pasif tapi kere aktif. Niku mboten nate terbersit gawe rumus wong unta akeh, jaran akeh sumbangane Utsman mbok yo disembelih nggo mayoran ben warek kah? Niku mboten. Mereka sepakat aset-aset yang disumbangkan karena perang niku nggih kangge alat perang. Misalnya alat perang riyen nggih panah, nggih jaran, nggih macam-macam, tiga alat perang. Soal kemiskinan masing-masing ditanggung masing-masing. Sehingga dana besar perang ora entek nggo konsumsi ngurusi fakir-fakir niki. Mergo fakir-fakir niki menyelesaikan masalahnya sendiri ku eling-eling kene. Lho, kula ben nate melarat, kula mboten niat ngritik wong melarat, ini ben do tobat. Wis melarat ora wali nu rugi nggih, kula kandhani sampean iki. Mergo wis melarat kok mboten napa? Wali. Aja sampai sampean wis melarat mlebu kadal faqru ayakuna napa? Kufur. Niki rungokno tenan. Akhirnya kathah sahabat sing ketika menuju Tabuk niku kurma setunggal dimut tok. Pokoknya cukup nggo energi. Sampean kula ceritani secara teori medis, teori gizi. Kenapa ada puasa? Puasa adalah mengembalikan fitrah orisinil manusia. Nggih, mengembalikan fitrah orisinil napa? Manusia. Manusia dengan sistem organ saraf yang miliaran itu sebetulnya bisa pulih tenaganya hanya dengan seteguk air. Di sampai nak poso mulai subuh ngantos maghrib. Niku ngombe banyu sak gelas, kalian gedang goreng setunggal. Itu pulihnya sama dengan sing mangan wareg nganti glegeken. Paham ya? Asal tidak sama sekali. Pulihnya itu sama. Nak ngoten, tiang sing mangan kurma sitok kalian sing mangan sego sak piring, cara perang tetep 50-50. Nggih, tetep napa? 50-50. Sami kalian tiang poso sing buka mok kurma sitok ambek sing mangan sak piring. Sampeyan saiki padha-padha kai pedang kon perang. Niku tetep napa? 50 50 50. Sing diharamno iku wisol kon poso terus. Mergo nak ra buka blas dredeg-dredeg karek bacok, paham nggih niki? Paham nggih? Lah, nak kenyataane ngoten, untuk perang besar wong gak perlu wareg. Sing gawa kurma sak genggam ya wis cukup duwe energi untuk napa? Untuk napa? Perang. Paham ya? Tiang sakniki boten. Bayang nopo-apa iku ideal, iso perang ora nak duwe dhuwit. Iso jihad ora nak awake dhewe cukup, ning omah cukup, apa-apa cukup. Padahal buktine nak apa-apa cukup mesti milih turu-turu, tinggal delok TV. Tidak mungkin orang punya kecukupan segalanya kemudian punya orientasi jihad. Tetap wis oleh ngilani Pangeran walau basatallahu rizqa li ibadi mesti kecenderungannya labaghau fil ardi. Kecenderungannya tetap angkuh. Lah, niki rungokaken tenan. Sehingga melarate para sahabat itu tidak mengganggu visi-visi besar Nabi mengalahkan Romawi, mengalahkan pasukan Ahzab yang dari Mekah wonten kafir Mekah, saking Madinah wonten Yahudul Bani Nazir lan Nasara Najran. Disebut Ahzab. Mergo wonten koalisi Yahudu Bani Nazir wa Quraidah, Nasara Najran, ditambah napa, kafir Mekah. Plus ditambah munafiku hadil ummah. Niku zaman Nabi wonten sekitar 300 kaum napa? Munafik. Paham ini, rungokaken tenan. Saat ini saged jenengan analogi, saged jenengan kias. Misalnya acara kados ngeten iki, kados Mas Hafiz ngeten iki. Umpama sing teko niku sampean hitung mawon, sing teko 500 wong utawa 200 wong. Ana wong sugih nyumbang 1 juta, setengah sugih setengah juta. Itu duit 1,5 juta niku nggo perpustakaan pondok Gus Afif. Niku untuk kitab pirang-pirang. Tapi nak sing melarat gak urun blas, yo ngekeki mangan niku ora wareg. Wis ora wareg, gremeng. Wis teko ado-ado mangane muk tempe. Paham nggih? Coba kalau orang melarat ini tidak jadi beban. Ya ora usah mangan, niat ngaji untuk ngaji. Mau niat ngaji kok kaitannya mbek napa? Berkat. Itu kan uang 1,5 juta entek nggo konsumsi, sementara perpustakaan pondok boten saged di. Jadi umpama zaman Nabi kok nerapno unta disembelih nggo mangan, iku ora sida perang, mergo kendaraan entek disembelih. Tapi mulai dulu orang-orang melarat zaman sahabat itu boten kepikiran ngoten niku, boten. Mereka secara kesatria, "Ya Rasulullah, saya ikut perang, kowe duwe apa?" "Kurma sak genggam." "Ya wis, cukup." Niku boten dilek, dimatmut, mergo nak dilek entek. Lho, sampean delok teng tafsir Sawi. فكان أحدهم يمص, يمص niku mau napa? Dimut. Jadi boten dilek. Mau dimat. Jadi cara sampean kere poso ngoten, gadah kurma sitok, nak mbok lek cepet entek. Ngger buka dimut, wayahe ngisak ra tenaga napa? Dimut. Dan secara medis itu cukup memulihkan energi. Nah, sampean ora percaya gini ku, tiyang sing buka kurma sitok ambek sing mangan wareg, padha kei pedange utawa padha kei pistule, kon perang. Terus tetap 50 50. Artinya tidak ada jaminan sing wareg mesti menang, nggak ada. Paham ya? Tidak ada. Lah, nak ngoten, marate para sahabat sing mangane ora wareg itu tidak menjadi problem perang. Lah, di sini ini hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Ayub pas kere mau ngurusi awake dhewe ra bar. Bahkan bojone sempat mutung, sempat purik. Nabi Muhammad pas kere, pas napa, ngeduk Khandaq niku Nabi Muhammad mangane ra kelar. Sampai wetenge diganjel watu. Tapi melarate Kanjeng Nabi tidak ngurangi visi jihad لإعلاء كلمة الله. Sehingga fakir Nabi fakir sing barokah sekali. Fakir yang menjadi teladan. Mergo fakir Nabi tidak mengurangi visi jihad لإعلاء كلمة الله. Kula untuk cerita ngeten, mulai zaman Mbah Mun melarat niku wayahe bojone takok ra beras ya tetep mulang. Mbah Dola Salang badhe mucal dikandani garwane, "Pak, ora ana beras." "Apa hubungane mbek aku ape mulang?" Kula alhamdulillah nate melarat lami teng Yogya 5 tahun nggih mboten nate mboten mulang. Wayahe mulang nggih mulang. Cara kula melarat ambek mulang ora ana hubungane. Lah, apa melarat ning ngisor-ngisor tol iku tau mulang gitu ya melarat banget. Paham ya? Saniki masyarakat itu ngawur, kadang saiki serabi aja ngaji. Mikir ekonomi, apa sing ra ngaji terus do sugih, sing kere nggih tetep kere. Dadi mboten enten hubungane kere mbek ngaji. Wong sing kere ra ngaji nggih pirang pirang-pirang. Sing ngaji kere nggih pirang pirang-pirang. Lho, nak ngono ya tok ngaji kere entuk ganjaran. Aja sampai wis kere ra entuk. Nah, ini namanya kere aktif, itu bagus nih. Dalam syariat Allah kere aktif napa? Bagus. Paham? Jadi ngaji niki muga-muga barokah ngaji niki kita aja sampai kere pasif, tapi kere napa? Aktif. Mergo kere ora ono hubungane mbek ngaji. Kula sering gadah alumni, oh, sakniki mun mikir ekonomi wis gak ngaji. Lah, wong-wong sing ora tau ngaji ngisor jembatan, ngisor ora tau ngaji. Bedino mikir dhuwit, ya kok tetep napa? Kere. Dan ini jadi pelajaran. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, "Kowe aja geman menghujat sahabatku. Umpama kowe sedekah sak Uhud emas, iku ora sebanding ambek sedekahe sahabatku muk sak mud utawa separo mud. ما بلغ مد أحدهم ولا نصفه." Sakniki tiyang gadah mobil, gadah tabungan teng bank 10 juta, 20 juta. Ora iso لعزة الإسلام والمسلمين. Mergo pikirane حظ النفس, نفسه, dipikir wetenge awake dhewe. Zaman Nabi sahabat mau duwe sak mud niku saged ngalahno pasukan Roma. Mulane jare Nabi, "Kowe aja geman ngenyek sahabatku. Sahabatku modal sak mud, setengah mud iso ngalahno pasukan Romawi. Kowe duwe beras sak pintal kok ngalahno pasukan Romawi, ngalahno nafsumu dhewe lho ora iso." Mulane diarani afdhalul qurun qarni tsumal ladzina yalunahum tsumal ladzina napa? Mboten ngarah pun. Yang sakniki nandingi sahabat mboten ngarah. Orang dengan keadaan miskin, dengan keadaan serba minimalis, kemudian tetap menghadapi pasukan sing serba sempurna, terlatih. Ya niku pasukan budi Roma. Mulane kula niku dadi pelajaran. Kula niku bae kiai nom lah mboten arek kepen sugih. Kula ainul yakin, hakul yakin, ora sugih lah tetep iso jihad. Wong mulang niku butuh napa to? Paling nunggu sak jam mucal pun. Umpama kula ngemut kurma ndak ra kuat mulang. Oh, mulang ora kudu mangan sak piring wareg. Kula alhamdulillah nate niru guru-guru kula, mulai Kiai Maimun, Mbah Dolah, mulai bapak kula. Kula mboten nate mengkompromikan mulang dengan urusan finansial yang sedang terjadi di dapur saya, yang sedang terjadi pada istri saya. Niku rungokaken. Sehingga fakire Nabi Ayub mboten dados syariat bagi kita karena fakir pasif. Sing dadi syariat kita adalah fakire Kanjeng Nabi lan fakire para sahabat. Karena fakirnya Nabi dan para sahabat tidak mengganggu jihad li'i'la'i napa? Kalimatillah. Sami misalnya santri sing sedina mangan ping 3 piring. Ambek santri sing sedina mangan sak piring. Kekuatan hafalannya ya sama. Potensi belajarnya juga. Sing perlu didandani ku atine. Wis kere tomak, muga aku warak ngono sinau sregep. Muga dhuwitku wesele cukup sinau sregep. Orang yang dipimpin munggo iku wis wong goblok. Jadi sing mari ra goblok iku sing mari goblok gak fakire, munggone niku, paham nggih? Paham nggih? Jadi sing mari goblok ora fakire, tapi napa? Munggone niku. Kok ora bodho wis ngerti bapake kere kok arep-arep diweseli. Wong sing roh paling kere roh bapake ra ndekne. Yo ngerti nek ning omah ra dipopo kok diarep-arep. Ditinggal sinau malah bar, napa? Sebab niku Kanjeng Nabi diarani Sayyidul Anbiya. Mergo kerene niru Nabi Ayub, cerdase niru Nabi Ibrahim, cara ngordinasi para sahabat niru sistem manajerial kerajaan. Nggih niku niru Nabi Sulaiman, Nabi sinten? Dawud. Jadi dengan kepikirannya Nabi tetap akan seorang raja, saged menjadi koordinator perang, panglima perang. Tapi Nabi sebagai pribadi tetap karena beliau fakir, fakir mangane kangelan. Terus nomor kalih yang perlu kula sampaikan teng mriki nggih kersane barokah. Ben wong fakir-fakir niku tobat. Kula nu sak anak nggih, nek wis fakir ra dadi wali nu sakake. Niku jujur mawon kula. Wis kere kadal fakru ayakuna napa? Kufran. Nomor kalih, kiai nggih kedah nglatih supaya si fakir niki gelem berjuang. Kula termasuk kiai sing nerapno niku, wis ra populer lah. Kula paribasane ra ndek santri lah, timbang di santri akeh ajarane ra jelas niku kula terapno tenan. Carane wong ben lali fakire niku siji dilatih jihad. Dilatih napa? Nggih niku wau kados para sahabat. Wong duwe omong sak genggem kok melok perang nglawan napa? Roma. Ora dipangan kok dimat. Lah kenapa mereka kuat? Karena secara fisik diwarahi Kanjeng Nabi. Nak nganti pasukan Romawi ku menang, jajah Medina, iku sing mati ra kowe tok. Bojomu didadekno amat. Terus anak turunem iku didadekno kafir. Kowe gelem anak turunem dadi kafir? Mboten ya Rasulullah. Milih ndi? Milih perang apa anak putum dijajah dadi kafir? Milih perang ya Rasulullah. Wah, dadi otaknya penuh motivasi, wis lali. Nah, ini kere ini mau napa? Lali. Dan Rasulullah sukses. Jadi mencuci otak begitu itu napa? Sukses. Nggak usah kepikiran, kere ini mboten kepikiran. Kalau dalam hidup kesehari-harian Rasulullah ngelatih jihad ngeten. Sampean kan ngertos Sayyidina Utsman mantune sinten? Kanjeng Nabi. Sugih-sugih sahabat tuh sinten? Sayyidina Utsman. Abu Bakar termasuk nggih tiyang sugih. Niku mertuane sinten? Kanjeng Nabi. Jadi duwe mantu sugih Sayyidina Utsman, duwe mertua sugih sinten? Abu Bakar. Ewa semanten Nabi ini tak gadah tamu, dalu-dalu gadah tamu. Niku mboten nate njuk dhuwit Utsman utawi Abu Bakar mboten. Sahabat sing kere malah diceluk. Kowe dhewe apa, Cung, sing iso hormat tamuku? Gadah ya Rasulullah. Sekire nggih pede, moncen ajarane ajaran kere pede. Pokoke Nabi nu gawe ajaran kere napa? Pede. Gadah ya Rasulullah. Temenan, bareng mulih kandha bojone, "Dik, ana nggo hormat tamu." "Ya ana Mas, roti muk kanggo anakku." Gampang, anak cah cilik turokno, engko iku tak gone hormat tamune sapa? Kanjeng Nabi. Tapi duwene sitok, padahal nak gak mbok baturi kan ra pantes. Wes gampang lampune pateni. Pokoke Nabi wajar pire pede, entuk akal. Wong pede kan akale kathah. Mpun akhire mara teng Kanjeng Nabi. Nggih ya Rasulullah wonten. Badhe wonten kene ku lampu dipateni klotakan sing sitok nutuki piring tok pancen ra ana rotine, sing tamune ya mangan ten. Badhe niku Kanjeng Nabi bar subuh untuk wahyu saking Jibril, sahabat ditimbali. Pangeran gek bengi senyum-senyum, roh tingkam sing aneh. Yaiku kowe ajaib tenan, kowe wong fakir kok tetep duwe komitmen hormat. Sehingga zaman Nabi rono kere-kere kok saiki. Kanjeng Nabi kok mikir tamu, kula piyambak susah mboten enten. Paham ya? Ora kok wong sakniki ngger kere men sowan kiai, dijak jihad, kok mikir abot-abot ya mbah, kula mikir awak kula piyambak. Dereng sah? Sahabat ini kenapa tidak jawab begitu? Ya Rasulullah, saya sendiri fakir, kenapa harus mikir orang? Mboten enten. Karena Nabi berhasil mendidik si kere ini supaya kere aktif. Kere sing komitmennya li'ilain apa? Kalimat. Lah kula secara pribadi nggih melarat, melarat banget. Artinya ya sesuai skala saya nggih. Nak skalane saya kan tidak mungkin nggih kados melarat nganti urusan gak di beras ramahan, insyaallah pun boten, pun keliwat. Tapi saya sebagai ulama, saya sebagai kiai yang punya santri, tentu saya miskin. Karena kapasitas saya tidak mencukupi obsesi saya misalnya. Tapi nak kulo pancen ittiba teng Rasulullah, fakir atau miskin tidak menjadi problem. Jadi boten enten cerita teng sahabat kulo dhewe melarat, Kanjeng Nabi ampun elok-elokno jihad, mboten. Terus nomor 3, wow, senam otak, punya visi besar. Misalnya wong melarat zaman Kanjeng Nabi boten kados sak mangke yang tambah melarat tambah drengki. Zaman Nabi ini boten, tambah melarat tambah ambisi jihadnya tinggi, cita-cita jihadnya tinggi. Ya Rasulullah, dzahaba ahlud dusur bil amwal. Tiang-tiang sugih niku nak lunga nu donyane kathah-kathah ya Rasulullah. Wis ngono yasumuna kama nasum wa yusalluna kama nusalli wa yatasaddaquna bi fuduli napa amwalihim. Tiang-tiang sugih niku pun poso kados poso kita, salate kok salat kita. Tapi mereka punya kelebihan saged sedekah. Lah kula mau iso poso tok, iso salat tok, tapi ora iso napa? Sedekah. Lho wong kere kok takok carane sedekah, nek mboten pede kan mboten. Cara saniki kere yang men sowan kiai, sowan kuburan. Nak riyen mboten, wong kere kok takok carane napa? Sedekah. Kok pengen nyaingi wong sugih-sugih sing napa? Sedekah. Lho niki hadis sahih. Dadi kere tapi cita-citane nyaingi wong sugih napa? Sedekah. Akhirnya Kanjeng Nabi sanjang, kowe tak dudono apa sing iso dadi sedekah. Ya terus niku dawuh sing terkenal inna bi kulli tasbihatin sedaqatan wa amrin bil ma'ruf sedaqatan, terus sampai Nabi ngendikan hatta ma taj'ala fi fimroatika. Bahkan kowe kerja nggo nafakoi bojomu, ma taj'ala fi fimroatika, untuk menyuapi mulut istrimu iku juga napa? Sedekah. Sehingga nak mbok angen-angen niku sami. Wong sugih di beras sak tintal iku sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong kere becak kangelan sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong sugih gawekno omah bojone kamar 5 sing dienggo turu ya sitok. Wong melarat di kamar sitok sing dienggo turu sitok. Wong sugih di kelambi 20 sing dienggo ya sitok, wong melarat di kelambi 2 sing dienggo ya muk sitok. Nabi ku sukses memindset supaya pikiran sahabat waras ini sukses. Dan ini ciri utamanya bunuh sifat tomak, bunuh sifat hasud. Saat ini kata tiang melarat melihara tomak ambek hasud, jadi sempurna. Men melaratnya men apa? Sempurna. Yo melarat dunia ini melarat mental. Dan ini perhatian sama. Kita aja sampai berkategori melarat dunia kaya tomak kaya hasud. Nah, melarat nisan, yo ora di dunia, yo ora di hasud, ora di tomak. Paham nggih? Gak didrengki, pokoke melarat sempurna niku apik nek niku. Ya melarat sangka donya, ya melarat sangka hasud, melarat sangka drengki, melarat sangka degil niku sempurna. Apik nek melarat ngoten apik. Ora melarat donya kaya drengki, kaya hasud, kaya tomak. Dan ini hebati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi beliau itu berhasil mulang para sahabat sing sugih ra dadi sombong ya komitmene jihad. Sing melarat ora dadi frustasi mergo komitmene nggih napa? Jihad. Sebab niku Kanjeng Nabi dianggap Sayyidul Anbiya. Karena niru gaya raja nggih pun kesampaian, nggih niku beliau punya pasukan sing saged ngalahno Romawi. Niru gaya Nabi melarat nggih bolak-balik. Nggih niku termasuk napa? Pas ngeduk Khandaq nganti wetenge dipun ganjil kalian napa? Watu. Termasuk sering Nabi niku takok Aisyah, "Ya Aisyah, ana sarapan ta ora?" "Mboten, ya Rasulullah." "Qal idzan asum." Nak ngono aku tak poso. Jadi Nabi niku pun saged nyepelekno melarat. "Gak ana sarapan sah?" "Mboten enten, ya Rasulullah." "Wis, aku tak poso." Sampai anu wis melarat. Duh, melarat, nasib, nasib. Tonggo mangan luweh-luweh, cek medite gak nyiprat. Lho, wis melarat malah khotbah, napa? Lho, kowe melarat tuh ora salah tonggo, salah sampean dhewe, paham ya? Bangun di Pak sugih ora nyafaati, DP sugih ora nyafaati. Presiden pokral-pokral tok jute rakyatnya tetep ra mangan. Wis melarat wiridan. Padahal berapa kalimat yang ia keluarkan untuk mengumpat presiden, Pak D, Pak Lek, Tonggo. Coba, andai kan sekian kalimat digenti ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, mungkin Pangeran iba. Tapi aman ngumpatnya Pangeran kan. Wong iki cek kere sekabiane ini. Kere donya, kere ati, dan sebagainya. Lah, niku ampun sampai ini. Jadi lewat ngaji niki mestine orang fakir niku paling cepet mlebu swarga. Niku soalikul muhajirin wal ansor. Mergo kefakirane para sahabat dan sahabat Ansor dan Muhajirin itu kefakiran yang tidak mengganggu jihad li'ilain apa? Kalimat. Niki eling-eling. Begitu juga kekayaan Nabi ba'dal futuhat. Ba'dal futuhat Nabi gadah tanah Fadak, tanah Khaybar, terus sebagian tanah teng Bani Nazir ba'dal ijla niku. Niku nggih boten ndadekno beliau lupa darat. Sampai ketika garwa-garwane, "Ya Rasulullah, riyen zaman melarat 2 dina mangan pisan gak popo, ya Rasulullah. Sakniki setelah futuhat mosok tesih ngeten-ngeten mawon." Apa yang dikatakan Tuhan saat itu? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alina. Tapi umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Aku wis sugih ngene kok kowe njaluk enake urip ning donya. Tak turuti, tapi kowe tak pegat. Wong bojone Nabi kok orientasine makmur, paham ya? Niku ditantang dipek. Jadi Nabi sakwise futuhat niku nggih tetep uripe sederhana. Semua asetnya Nabi dianggap milik al muslimin, dianggap baitul. Bahkan Nabi sempat ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nuratsu ma tarakna shadaqatun. Aku iki para nabi, ora pantes diwaris, kabeh tinggalanku dadi sedekah. Sehingga Nabi namung berhak mangan khumusil khumus saking ghanimah. Ini ben sampean ngerti. Dan Nabi ketat sama istri-istrinya. Termasuk ketika jaluk makmur setelah futuhat malah ditantang umatti'kunna wa usarrihkunna sarohan. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna napa ajran azima. Tapi nak kowe-kowe kabeh orientasi akhirat mesti seneng ibadah. Ora ana wong orientasine akhirat kok senengane numpuk pakanan ning kulkas, mboten ngarah. Akhirnya bojone Nabi njaluk makmur malah diwarai waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna sholat wa atinas zakat. Lah, nak supaya ben lali kerene nggih wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi napa wal hikmah, ben lali melarate amen kon sinau Quran. Jika bojo-bojone Nabi itu bantah-bantahan perkara debat maknani Quran. Lah, nak bojone tokoh saiki debat api-apian bola pecah apa? Ampun rusak lho niku napa? Bojo-bojone Nabi debat itu carane maknane napa? Quran. Sehingga mereka itu munafasah ya munafasah fil khairat. Misalnya Zainab binti Jahsy, piyambak ini pinter nenun. Sehingga beliau teng daleme sengane nenun kain. Kemudian kelebihannya dipakai sedekah. Bahkan Fatimah Zahra, Sayyidah Fatimah Zahra ketika Nabi ba'dal Futuhat dari Sidina Ali, "Kowe iku anake Nabi. Bapakmu lagi bar menang perang iku duwe khadimah akeh. Mbok jaluk ben tanganem gak ngapal." Niku ketika Sayyidah Fatimah nyuwun Kanjeng Nabi, jawab Kanjeng Nabi, "Fatimah, ke tak ulang sing luwih apik tinimbang pembantu. Yaiku kena ape turu maca tasbih 33, maca tahmid 30." 33, maca takbir 33. Bar iku sempurnakno ping 100. Iku nak mbok lakoni luwih apik tinimbang kowe duwe khadim. Lah cara ati elek ra apa hubungane khadim mbek wiridan. Tapi kados kula nggih, kula nu ngrasakno tenan. Kula nu bae kiai lah nggih cah dalem, tapi juarang cah dalem. Paling hanya 2 jam teng dalem kula. Ki kula niku pun ngrasakno enake dadi ulama. Ulama itu tetep seneng maca tasbih. Kula nu bayangno misale duwe pembantu. Saya golekno kopi, golekno kopi misalnya. Engko rusuh kon ngresiki. Kurang gedang goreng yo njupuk gedang goreng. Engko kurang rokok nggo jupukno rokok. Berapa omongan saya bakas jupukno kopi, jupukno rokok, jupukno gedang goreng. Saya ini ulama model apa? Setiap kata-kata saya ke urusan makanan, makanan, makanan. Coba kalau kita terlatih, subhanallah wa bihamdi, alhamdulillah subhanallah. Kan sama-sama buat abab kesembangan. Tapi nilainya kan beda sekali. Pangeran sepet tenan ono wong nyebut kopi, gedang goreng, rokok, kopi, gedang goreng, rokok. Coba kalau kita terbalik, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Iku tamla'ul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal. Dan Fatimah itu paham betul, makanya beliau menerima, Ya Rasulullah, ini lebih baik." Mergo uteke ya waras, atine nggih napa? Atine nggih napa? Waras. Saya itu alhamdulillah termasuk bisa memahami niku. Kulo syukur tenan mbek Pangeran. Masa kalau lama modern, tapi saya tidak pernah nikmati fasilitas-fasilitas dunia yang berlebihan. Mergo kula pun nikmati betul. Lah iya, padha-padha ngetokno abab kangelan. Lha apa aku muni gedang goreng, kopi, mangan, esuk iku enake pecel. Ngombene kopi. Nak awan enake rames, ngombene es teh. Nak sore misalnya enake nyate anget-anget. Iku ora kudu kiai, ora kudu lama. Lonte ya iso di pendapat ngono iku iso. Maling ya iso. Nak kowe ulama tenan kudu di pendapat sing khase ulama, sing kira-kira lonte ra iso, maling ora iso. Ngene iku wasabbihu bukratau wa asila. Wis mesti lonte ra tertarik, maling ya ora tertarik niku. Itu satu ide khas ulama, khas wali, paham nggih? Lah nek makom kepen kok wong awam nggih ngoten terus, bedina wiridan, nak esuk enake pecel, nak awan enake rames, nak sore enake sate. Tapi kowe ngono tok lha apa mondok 10 tahun? Lha apa bedina khutbah tiap dina Jum? Nak makom trimo makom ngono. Ora butuh ngaji. Mulane Imam Ghazali nak ngritik, bagaimana Anda bisa gembira dengan sesuatu sing yasytariku binal awam wal fusaq hatta wal bahaim, dari Imam Ghazali. Kowe misalnya bangga prestasi mangan lancar, titik bedino mangane nggih lancar. Dari Imam Ghazali lho. Kowe misalnya prestasi mergo entuk wedoan, pitik bedino entuk wedoan pira wae. Kowe nak bangga mbek prestasi sing khase ulama, khase aulia, yaiku isti'nas billah, taladzud billah. Disebut qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Wong nak seneng Pangeran tenan cukup eling fadli Allah, rahmati Allah. Iku wis iso seneng. Huwa khairum mimma yajma'un. Bahwa seneng karena fadli Allah, karena membaca tasbih, karena bertahmid, ku kabeh khairum mimma yajma'un. Terus kula mboten saged kata-kata, tapi ini niku inti dari Islam. Sebab itu Kanjeng Nabi diutus intine gini niku, inna arsalnaka syahidan wa mubasyyiran wa nadhira. Tujuane napa? Misi utama Kanjeng Nabi diutus wong siji nikmati iman. Litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Dados sampean nek iso nikmati tasbih, nikmati iman iku lagi saged diwestani umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Ya na'budu wa.